Kalau lur delok wong ngegrek kayak zaman sekolah mbiyen PBB. Ya. Bomo ceritane piye iki lur delon. Mana nek iso juwe jejer kaya main gateng. Kayak nek gempa bumi kae. Wite kate hoyak kae. Iya. Lagune sekarang menyawang nih. Wah. Arti bantu. Ya, gile. Pak kono nek. Heh. Bisa sampai sing alih iki lho warga Supar. Ora aku Enggak enak bakene kok. Kilo sing wis ngadeg. Heh. Kawan loh. Wah, ganti kacau. Makanya, Bro. Kita enggak.